yo. Yo. Mahadeni Penangsang. Yo. Pambukane wiworo kelaring budaya kabudayan Jawa ing Ngayogyakarta. Pambukane wiworo kelaring budaya kabudayan Jawa ing Ngayogyakarta. Yo. Yo. Ayo putar. Oh yes. Yo. Pambukane wiworo kelaring budaya kabudayan Jawa ing Ngayogyakarta. Pambukane wiworo kelaring budaya kabudayan Jawa ing Ngayogyakarta. Yo. Oh. Lo. Yo. Yo. Mahadeni Penangsang. Putra Penangsang.
yo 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 yo.
Putra penangsang
Selendang, oh selendang maya yang dipakai anak manis kesayangan, dicium pipi dibelai sayang oh mayang, hidung memancung rambutnya dipinang sayang. Selendang, oh selendang maya, Selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, kesayangan, dibelai dikasih sayang oh sayang, hidung mancung rambutnya ikan bedah. solera, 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 anak yang manis, anak manis ketika dicium sayang, kalau dicium merahlah pipinya. Solera, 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 anak yang manis, anak manis, siapa yang punya sayang, kalau dicium merahlah pipinya. Yuk, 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 Yo, yuk, yo, yuk, yo, yuk, yo, yuk, yo, yuk, yo, yuk, yo. yuk. Oh. Yuk, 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 yuk. Eh ah, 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 eh ah. Oh. Oh. Hey. Ceritane wayang Ramayana nagara kalengkoti raja ratu kuto Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita.
kepilung wa'o padha patek jomblo Kudu penaksa tobat kesike wah aku yuk bos waya canda kok mandek mas Jeng aturaken wilujeng dalu Pak Dek. Nggih, sugeng dalu Dek Sita. Nggih, kepanggih malih kalian jadilan kuda penangsang nggih Kuda Pak Dek. penangsang. Nggih, saking pundi Pak Dek? Saking Pugung gitu ya Mas. Saking Kocoran. Oh, saking Nggih. Kocoran ya. Maaf. Kocoran catur tunggal. Oh, iya. Heeh tuh Mas. Heeh. Nah, pokoknya sukses Nggih. untuk kuda penangsang. Nggih. Pada malam hari ini. Pokoknya jas hiburan masyarakat di sini. Nggih napa Bu? Enten Apa, Bu? request lagu? Ayo itu yang ditawakke. Itu yang ditawakke, kok nek ra iso ya rasa dinyanyi. Iya.
Iya dikasih sing gumyak-gumyak. Parang tritis. Iya. Jadi pinangkani ayang-ayang riyen ya Pak De. Kenapa Niko? Yes pokoknya derek mau. Ayang-ayang. Sayang-ayang sampun nggih. Diparingi napa malih derek. Nggih, salah Derek jenenge Budi. napa Mas? Sesuai playlist ya boleh. Tadi sudah dikasih orek-orek dari penarinya. Nggih. Derek ta Pak De? Iya derek mawon Nggih. nggih. Orek-orekane omong nggih. Napa nggih Pak De? Napa Mas Dapo? Segoro Madu. Segoro Madu. Katresnan Sejati. Yang mana dulu Mas? Derek. Heeh. Apa Kira-kira- pingsut? Kok ono sing nambal ban iki ora ya? Berarti mboten bocor Apa Pak. De. bocor. Kalis. Ya kali milih apa manut. Ye, diganti dulu. Tambal bis, Mas. Mau ngebis boleh ini. Je, tasihnya wiji kalian. Kudo penangsang. Napa riyen, Mas? Katresnan Sejati, Pak De. Iyo. Ayo Mas Ben.
Piye Pak Mamang, tarik pala boleh? Derek, pripun Mas? Oh, tarik dulu ya. Tarik dulu ya. 3, 2, 1. Udah penasaran. Terus. Yuk, yuk. Ayo, Dut.
lagunya lagu lama yang tuan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya tuan memang sengaja untuk menghibur penonton semua. Sik ono pesawat. Nggih. Celak kok nggih Pak D nggih. Piye? Celak. Heeh, cerak banget. Nggih. Niki sampun dilongi mau. Heeh, piye? Ora krasa. Heeh, iya apa lagune yo? Heeh. Dipun lajengaken menapa? Apa, Cak? Segara madu. Nggih, monggo. Iya, segara madu ya semoga. Napa Pak Yakti? Jambu alas. Keterian niku lagune mboten ganti. Oh, kayak ora jambu alas ora gelem mawangi kok. Nggih. Iya. Biasanya ora jambu alas sih cemetrine ora muni. Nggih. Ya nderek Mas, apa dulu? Iya manut. Jambu alas dulu ndak apa-apa. Iya. Heeh, iki Mas Adul ya seneng iki tak lagune iki. Ora? Nggih, ayo Mas. Senenge wis biyen. Oh, babak 2. Jambu alas babak 2 nggih, nderek. Berarti apa sih? Ampe pinter lendo. Heeh, pinter ya Mas ya. Mbok iya kudu alasane pinter Mas iki. Danu iki, Cen. Ya sidake segara madu. Nggih, Iya, yuk siap. Mas. Gimana Mas Sekti? Kanti toh? Kanti untuk babak 2. Oh, Pak Yakti itu sabar kok. Lah, kancane ra trimo. Bulat mulih
karo Pripun Mas. Mas tarik napa lagu malih? Ditarik. Oh, Tarik iya. dulu. 3 2 1 kudo penangsang. Wes. Mas Gareng, Mas Gareng.
timbali ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali ingsun timbali timbalono timbalono Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata si dewa Umar moyo ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali timbalono timbalono Raden Janaka Tresnawati digawe bujo Tresnawati digawe bujo Boyong Nalendra satriya ing Madukara layong dilayong sekar melayong Sekar Melayu layong dilayong sekar melayong Sekar Melayu layong di sana layong di sini sama saja J, lanjut Pak J. lanjut lagune judeg Napa? lagune judeg Judeknya pripun? lah piye arep milih apa ngono Oh, arep pilih apa judek? heeh ya J. Yuk playlist selanjutnya Mas. Ya, ayo Mas.
Asunyatan sampun kapiyarsa ngarsa penyeran sami yo masih bersama Kudo Penangsang. Tarik pola lagu meneh Mas. Samayungi pas odange teko ora ana sing iso ngenteni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saate umur kowe rasa sumelang sayang. Seksa Wih nak lo mas ayo yo ayo le ayo do sayang tresnoku iki ora bakal hilang janji setiaku wingi aku isih kelingan koyo langit rembulan bakal tansah sesandingan tresno bulan tresnomu bakal terus bersatu. Angger
rasa sayang iki ra bakal luntur saat umur kowe rasa sumelang sayang matur suwun kontak sama Yumi pas rasa sayang iki ra bakal luntur saat umur kowe rasa sumelang sayang Trisno iki tulus marang siramu wong putus kowe rasa kuwate aku ora bakal mundur akalani coba pucane ning ati matur Gusti iso dadi siji nyuwun Gusti bakal dadi siji ya iklan sampun Pak D. Gimana Mas Sikti? Urung rampung, buri domba melihat. Iki ngene nok karang buri urung rampung si Enjih. papat lengi ngerti. Ya dilanjut lagu nih. Ayo dikasih udan kangen. Nggih, oh gandeng wau. Udan. Pripun, Mak? Pripun? Tombo hati Tombo kalih hati. Nyi Roro Kidul, makin jenengan malahan sing dadi. Nek dadi engko repotnya dadi ora Bu nih Bu. Kalah weton. Lah kok mesak gitu nah. Bapaknya pawang kalah weton. Maksudnya nyuwun lagune ngoten ta, Pak? Nggih. Mangke nggih Pak diselingi riyen nggih. Ayo. Satenani aku pengin ketemu nanging kowe wis kadung gawe kesun. Sajujure aku tresno sliramu jroning batin kondo jarimu wis isih banjir kangen sasat gunung ora bisa bantu Ing sajake aku wis paling kribo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo yen ayu kowe sing paling ayu yen manis
aku tresno sliramu jroning batin kono jariku wis isih oh batin kangen sasat gunung rapi sombong bentuk Udan kangen, berarti penuh dengan rindu tadi ya Pak D. 3, 2, 1 kudu menang sang tarik bro. Yo yo. Hae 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 hae.
Sekaring